Ayo. Warna apa? Nyuwun pangapunten. Niki napa anu? Dengan garwane Mas Dobol. Pak, iki Bu Sida Peksa. Bu Sida Peksa. Iki Pak Sida Peksa. Niki. Nggih, napa badhe dipun pundhut dipun pejahi? Napa? Pedhus apa piye kok yo? Napa? Piye. Enak apa Mbak Inca? Kula nyuwun tulung. Heeh, piye Mbak Inca? Kula ditengi sida perkoso. Kula ditengi niki. Inci. Jenengan anu to niki lho nggih to pun bedal-bedal to niki. Saya to, iya iki mentol iki. Mas, Aja sing kene. iki ketoke cacat iki. Kok iso cacat? Dase madhep pengisare. Iki untuk bayi. Anak iki kiramu wis bobot pirang tahun. Tanggung jawab lho teh kowe. Menit. Nesu. Nesu. Lah nggih. Tanggung jawab kowe. Ora Tanggung jawab apa lho? ayu-ayu kok mripatmu ya pitu. Karo ngenean lho. Lah kula pas mendem pomone sadar aku yo mutah cecek. Ayo. Masa to niki pun sangang sasi 10 Sama desa. sih do paksa. Kene menapa panjenengan kok menghamili Inces?
Kurang wong wedok apa piye? Langkelar. Biar kowe. Kurang wong wedok iki Tapi apa mbok piye? sing tanggung jawab wong lanang. Wong lanang ora tanggung jawab yang ngono kuwi. Sik to, perkara